Joko Saboyo Putro. Hello.
hati. Tak kagoko ayo luput ing loro luput bilaki kabeh setan datang purun panlakuan dan ono wani panggawe Allah kunan nimo lopo kening atma kang tirto maling angat anono ing jarem awa mami kono duduk ta sirono sakaking loro tan soreya mumpan sami mitudok melasase pandu ulune sakaken praja lupa kati kapuk tibane wasi sakake wisatamu satu kalah tutut kayu wae sakaka tole garek
teko teko sinambi urakura dandang kula ikutan ngisege adoko biyong sintan buron kolongi ngeri sandang pangan kule odiwi yen turu melo aku Yayi lora sembar detiko Doli Gagareke Agep mukoyo Bupati sikil mu kencing meripamu kira Nimas aku aran bocah soko gono nora nanti citro Tresna tak ugemi aduh nimas imbang ngono Tresna kula mujud epo amom alit gondel gandung mapan ning telingan agar
mane karo putri. Anti-anti jangkepe ratipu sarana Sekar pocong dadi tamba ati bingung panglipure ora rasa Basuki suka syukur awit kersaning Bathara Jadi jali rame deh pas rata lakung. Kocreng Iblis lakad Nomorat Kurang Tata Jalam Malum Rai Jalam Malum So Warayit No Singat Yati Leno Pakin Jamu Sabuk Barungan Kegerum Roko Samoyo Putro Oh,
Nuwun sewu. Kanggo penonton untuk kerjasamanya. Nuwun sewu non para penonton. Nggih. Eling kabeh kancane dhewe dulure dhewe. Tolong dikondisikan untuk dari segenap para penonton nuwun sewu. Nggih. Untuk kerjasamanya. Dikondisikan yang di dalam kalangan non saya non pangapunten telur telur rati mikir rati mundur rati mundur rati mundur masih monggo. Saat menjauh berpisah.
kekasihmu semakin pilu aku mengenangmu. Mungkinkah kau masih mengharapkanku? Kini tubuhku penuh dengan luka, gagal dan gagal lagi. Apa yang aku cari? Nangis pedih tersimpan dalam hati. Atam tama bi ismillah isolatakan ba'imatan ital walki mulki laki. Tompo ati iku limo perkarane, kaping pisan maca Quran lan maknane, ping pindune salat bengi lakonono, ping telune wong kang saleh kumpul ana, kaping pate petang siro engkang luwe, ping limone jikir wengi engkang suwe. Sakepi sopo bisa ngelakoni, insya Allah Gusti bacang silat jagereng-gerengnya Indonesia. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Hadap teman bismillah sholatan daimatan didawamin melekilahi. Tondo ati iku limo perkarane, kaping pisan maca Quran lan maknane, baby dunne sedengi lakonono, wong kang saleh kumpulana, kaping pate wetang sira engkang luwe, ping limone sikir wengi engkang suwe. Sakabeh sapa song agoni, insya Allah Gusti Allah dijagai.
TKP Sigen Lar Kupang Bacan Jambiran RS Enggal Kundur Ger Enggal Kundur Ger Enggal Kundur Ger Tak Gerek Eyo Ger Roko Saboyo Putro Sigen, Gabiran, Bajang, Semara, RS, Tape Enggal Kundur Neng Papan Gunung Muyoger, Enggal Kundur Neng Papan Gunung Muyoger, Roko Saboyo Putro, Sugatan sampun paripurna. Mugi kita saged topa bagian malih ing hotel. Kita sawetara ngaturaken sungguh-sungguh. Taufik walidaya. Warito walidaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jalan dan semoga panjenengan sampai tujuan dari rumah dengan selamat. Amin. Sampai jumpa.